Lelakon iki dumadi udakara taun 1999 ing kutha Solo. Crita pamitrane bocah papat, Mahardika bocah asli Jambi, Faisal saka Jakarta, Erlan saka Bandung, lan Ilham saka Sragen. Kabeh kalebu mahasiswa anyar Teknik UNS Surakarta. Tetepungan singkat nalika registrasi nggawa bocah-bocah kuwi manggon ing kos-kosan kang padha, yaiku kos ing Putra Arjuna. Pancen urip kekos apa maneh adoh wong tuwa mono ora gampang, senajan madang mung ping pindho, madang esuk dirapel karo awan, bengine trima mung sego kucing lawuh mendoan, isih durung bisa nutup keuangan saksene. Durung maneh saben tengah taun kudu bayar kos. Ora maido yen barang-barang elektronik padha mlayu pindah sekolah ning Gadean. Ngadepi kahanan kaya ngono, Mahardika ngusulake pindah menyang kontrakan sing luwih murah. Rapopo najan mung ukuran 4x4, waton isih bisa bayar kuliah, fotokopi buku lan madang ping pindho. Dene yen ana turah ya nggo jajan sing dikarmi. Rumangsa cocok, kabeh sarujuk mengko awan mulai kuliah padha golek kontrakan. Kacarita bengi kuwi Ilham lan Faisal lagi jagungan ning warunge Mbok Pawit. Karo ngedemil Faisal celatu. Gimana ya Ham? Kita sudah muter dari tadi, gak ada yang cocok. Ada sih di pojok sana, tapi mahal Amir. Makan dulu aja, ntar lanjut lagi. Saurane Ilham karo ngemplok sego bubur lawuh tempe bacem karo sambel terasi. Nuwun sewu, kula surati, mas-mas niki badhe pados kontrakan nggih. Dumadaan ana piyayi kakung lungguh njejeri Ilham sing lagi nutukake madange. Laris Pak, kula sak kanca saweg pados kontrakan sing cekap kangge lari sekawan. Kula Ilham, kanca kula niki Faisal, nek wonten sing mirah napa jenengan pirsa? Ilham mangsuli. Wonten sih Mas, griyane sae ombo sanget yen mung kangge lari sekawan, mesti jenengan sedaya sami remen menawi kersa nggo kula dherekaken. Griya sae menika lak nggih mesti awis regine to Pak. Kula sak kanca mung pados sing mirah mawon, sing penting saged nggih payupan lan boten kademen. Panci griyane ageng tur sae ning boten awis kok Mas. Sing kagungan boten perkawisaken regi, sing penting wonten sing ngenggeni supados anget lan resik. Nah, sing kagungan ten pundi Pak? Sakmenika wonten Jakarta. Sawetawis kula ingkang dipasrahi ngrumat. Monggo Mas, kula dherekaken. Bubar alok ngono Pak Surati bebarengan karo Ilham lan Faisal marani omah sing ditawakake. Omahe gedhe, amba tur mewah, malah kegolong mewah banget. Yen disawang saka bangunane kuwi bangunan tuwa gaya arsitektur Walanda. Najan tuwa ning omah kuwi katon resik kaya dipanggoni saben dina. Ning siji sing ora disadari marang Ilham sak kanca, geniya omah mewah kuwi suwung ora ana sing ngersakake. Akhire cah papat sida manggon ing omah tuwa kaya ketiban daru entuk duren ceblok, kabeh do bungah. Kepriye ora
rego murah meriah entuk panggonan sing kaya istana. Mlekete banget maune bar sekamar impit-impitan. Saiki sak bocah ngenggoni kamar dhewe-dhewe tur saking ambane kamare bisa nggo arena bal-balan. Omahe wangun banget, ukuran lawang lan cendelane gede-gede ginawe saka kayu jati pilihan. Lantai ngisor kabagi dadi 5, ruang tamu, ruang kerja, lan perpustakaan merga ana lemari jinejer memper rak buku, ruang tengah lan dapur. Prabote kapitung isi pepak, meja kursi, sofa, lemari lan liya-liyane. Kabeh prabot kayu mawa ukiran. Ana sesawangan unik ing ruang iki, yaiku sawijine piano lan foto-foto lawas empere sing duwe omah dipigora gedhe ting jlentrek lan lukisan gambar tlaga. Lantai dhuwur ana 6 kamar, saben kamar dep-depan, prabote lengkap uga ana balkone. Pelataran omah jembar kanthi tipe L, uga regole saka wesi kang kukuh. Kabeh ruangan wis dileboni ilham sakonco. Ning siji sing durung merga nyempal dhewe ing poncotan ngisor digembok uga dipalang kayu. Bengi kapisan ing omah tuwa sawise natani barang kabeh padha turu kemlekar ning kamare dhewe-dhewe. Angin semribit nyeplaki gegodhongan wit ringin ngarep omah. Mardika sing kawit mau ngempet pengin bebuang sajak wis ora sronto, antarane males karo kebelet dheweke nuju kolah sing pancen ana ing jero kamar. Ngrasa tuntas anggone buang hajat, dheweke arep bali merem ning lamat-lamat krungu unine piano, kayane sing main wis lihai. Dirungu-rungu saya cetha yen swara kuwi saka ruang ngisor. Sialan, oke banget musiknya. Dasare ora duwe pikiran macem-macem lan sinurung rasa penasaran Mardika marani swara piano. Ning tekan nggone dheweke bingung. Loh, kok malah berhenti? Perasaan asalnya dari sini, kok pianonya masih tertutup? Ah, mungkin halusinasiku. Wengi kapindho swasana ajeg kaya wingine, ora ana kedadian apa-apa kejaba sing dialami Mardika. Tabuh selikur luwih 40 menit, Faisal lan Erlan isih jagongan ing ngarep TV. Dene liyane lagi gawe mie instan karo endhog ceplok ing dapur. Wareg madang karo mie instan lan endhog ceplok sing gosong siji kabeh do munggah mapan ing dipane dhewe-dhewe. Durung nganti suwe wis do tekan alam pangimpene dhewe-dhewe kejaba Erlan. Wit sore dheweke ngrasa ora kepenak, gojag-gajeg kaya-kaya ana perkara sing ganggu. Dheweke kalebu bocah wedinan, arep sambat karo kanca kancane, gengsi wedi dikeguyu. Erlan sengaja maca buku supaya enggal ngantuk, ning dumadakan dheweke krungu unine piano. Dirungu-rungu sajak musike nelongso banget. Ternyata gak cuma aku yang gak bisa tidur. Dasar punya bakat main piano gak bilang-bilang. Bar celadu ngono dheweke langsung mudhun marani swara. Tekan ngisor Erlan domblong, atine tratapan lan keder, arep bengok ning ora bisa, arep mlayu kaya digondeli barang abot. Bisane mung lambene ndremimil maca donga lan sawise kuat dheweke mlayu sipat kuping mlebu kamare. Wengi kapitu ngepasi malam Jumat kliwon, sawise nyangkruk karo madang sego goreng Surabayaan ning lorong sebelah, Erlan sengaja ngintil Faisal ning kamare. Karena wis ora bisa nahan, dheweke duwe pepinginan curhat karo Faisal
bab nyelawati kepungkur. Aku tidur sini ya, tempat tidurku basah habis ketumpahan air minum tadi. Ya, hitung-hitung biar kamu ada teman ngobrol gitu, penjaluke Erlan marang Faisal. Alah, bilang aja nggak berani tidur sendiri, pakai alasan ketumpahan air segala. Air minum atau air apaan? Faisal gojlok kancane, dene sing digojlok mung mesem kecut. Tabuh 23:30 menit, angin ing jaba rada banter, ora kaya adat saben wengi kuwi rasane sepi nyenyet lan hawane adem jekut. Biasane tabuh semono isih akeh wong semliwer lan warung-warung padha buka. Mahardika lan Ilham wis nglepus, dene Faisal lan Erlan isih katon gemerembeng sajak bahas samubarang. Tabuh 00:30 menit, lamat-lamat Erlan krungu swara engsel lawang dibuka. Dirungok-rungokake kayane dudu saka ruang dhuwur. Rada suwe ora ana swara maneh, Erlan ambekan landung. Lagi bae anggone mingser awak, dheweke krungu wong mlaku, jumangkae alon tur antep. Dumadakan unine piano mecah konsentrasine Erlan, musike ajeg kaya wingi nelongso lan nrenyuake. Sal, Faisal, bangun, itu Sal, dia datang lagi. Erlan ngoyok-oyok awake Faisal, sing digugah geragapan kaget mergo lagi bae ngliyep. Nyawang praupane kancane pucet lan ambekane munggah mudhun kamiweden. Dheweke bisa nebak perkarane mergo Erlan nembe bae bloko. Kalau kita turun, kamu berani gak? Aku penasaran sama ceritamu. Gimana? Pangajake Faisal. Kamu ajalah, aku cukup yang dulu, gak lagi-lagi. Wangsulane Erlan karo ndekep guling. Ayolah, kita kan berdua, gak bakal ada apa-apa. Faisal alok ngono sinambi ngeret Erlan. Mindi-mindi anggone metu kamar, ora karep nggugah Mahardika lan Ilham. Kekarone ngliwati ondo, memper maling lagi ngincer bondo donya. Mandeg ing tengah ondo, njur ndingkluk. Mripat kekarone tumuju ruang tengah madhep piano. Karo deg-degan kekarone terus mandengi piano. Piano kuwi mbuka, yen diematake balok-balok piano kuwi obah dhewe pas karo alunan musik sing dirungu. Cat katon, cat ilang, memper kaya ayang-ayang, tipis saya suwe saya cetha. Ana sesawangan lungguh madhep piano lan tangan-tangane tumempak ing balok-baloke. Belegere wanita nganggo piyama krim lan rikmone sepundak rada acak-acakan. Musik sing dimainke kalebu nrenyuake. Saka panggonane Erlan lan Faisal ndelik katon cetha banget. Emane praupan sing main piano ora katon, kaya kena hawa perbawane. Faisal lan Erlan do kami tenggengen. Sawetara suwe bocah loro mau kaya kena hipnotis bareng musike mandeg kekarone banjur sadar lan mak tratap kaya kesetrum aliran listrik gede kekarone jegrek. Sesawangan ing ngarepe ora bisa nglermake unine jantung sing pating playon. Wanita kuwi noleh menyang Faisal lan Erlan, udakara umur 40 tahunan, praupane putih pucet ning alon-alon salin rupa, ting clemong ireng lan kulite do nglokop memper mentas kena geni. Klambine dadi ireng lan bolong-bolong nganti saperangan awake katon. Sing maune nggondo wangi saiki malih kaya daging dibakar kecampuran gondo badeg. Sawetara suwe mandeng Faisal lan Erlan sajak nelongso lan njaluk tulung. Sesawangan kuwi banjur mlaku menyang ruang sing nyempal dhewe ing pocotan lan maklap ilang ngono wae saka pandulu.
Kedadian wengi kuwi kober gawe ramene saomah, kabeh cekekal tangi merga krungu Erlan bengok-bengok. Sawise lerem lan bisa nata ambekan, para Arjuna papat kuwi jagongan ing ruang tengah. Sumpah demi Allah, aku gak bohong. Faisal juga lihat kok. Erlan nyuwara rada tidak-tidak. Iya, kita percaya kok. Sekarang gini aja, kita lihat dulu perkembangannya. Kalau memang ada yang gak beres, kita tanya pada Pak Suradi. Dia kan dulunya yang jaga rumah ini. Ilham nyauri. Tapi sebentar deh, dari ceritamu tadi aku jadi ingat sesuatu. Iya, itu malam pertama kita nempati rumah ini. Aku dengar suara piano, tapi setelah aku turun, suara itu hilang. Ya, aku gak mikirin sih, kirain halusinasi aja. Toh siangnya kita baru kerja bakti, mungkin juga karena kecapean. Tapi kalau kalian dengar juga, berarti itu benar ada, bukan halusinasiku. Mahardika urun caturan nambah swasana tambah serem. Gak cuma dengar, Dik, kita berdua ini juga ngelihat wujudnya. Ih, serem lah, Faisal nambahi. Ilham sing kawit mau meneng ngrungokake sajak mikir serius. Sepertinya memang ada yang aneh di rumah ini. Pertama, gak mungkin kalau rumah semewah ini dikontrakan murah. Ya, meskipun katanya yang punya rumah gak permasalahkan itu. Kedua, coba lihat gambar-gambar itu, agak menakutkan juga. Ilham nudingi foto-foto sing dipajang ing ruang tengah. Ketiga, dari semua ruangan di rumah ini terbuka. Kenapa hanya satu ruangan yang terkunci? Sudah gitu, Pak Suradi sendiri seperti melarang keras kalau kita masuk ke ruangan itu. Ilham genten nudingi ruang suwung aeng poncotan. Kalau gitu, kita nemui Pak Suradi saja. Kita minta penjelasan. Kalau kayak gini terus, kita bisa mati ketakutan di sini. Faisal nambahi. Awane sepakat orang mlebu kuliah. Awak uga krasa lungkrah merga bar lelekan karo golek sarapan. Najan srengenge wis ana dhuwur sirah persis capapat marani omahe Pak Suradi. Pake saweg tindakan, Mas. Menawi wonten pesen kalih kula mawon, kula garwane. Sawijining ibu karo gendong anak cilik marani lan minarakake para tamune. Kula sak kanca ingkang ngontrak griya ageng pinggiratan menika, Bu. Kintu pesen mawon yen kula sak kanca mriki lan ajeng manggi Pak Suradi. Ilham mangsuli merga sing ngerti basa Jawa mung dheweke, ning ana sing luput saka pandelengi Ilham sak kanca. Bareng krungu yen tamune kuwi ngontrak omah gedhe, sajak praupane Bu Suradi beda, semu kaget lan bingung. Dina candhake dibaleni menyang omahe Pak Suradi, ning wangsulane bojone panggah kaya wingine kuwi nganti kaping 3. Wengi kaping 11 sarujuk lelekan bareng ing kamare Ilham. Ilham sing kaanggep paling kendel uga wawasan agamane paling dhuwur njaluk marang kanca kancane supaya wengi kuwi gelem melek lan urun donga nggo miyak prastawa nyolowati sing mentas kelakon ing dina kepungkur najan ora karo Pak Suradi. Tabuh 1:00 bubar salat wengi, Ilham sakonco milih anteng wiridan nyuwun keselamatan lan welas sing Gusti Maha Wikan. Dumadekan kabeh krungu swara wong mlaku ing ruang ngisor, ning sing iki beda. Sing dirungu kaya dudu sikile wong siji, ning luwih saka kuwi. Digatekake tenanan swara laku mau mandeg ing ruang tengah. Unine piano wiwit mecah sepining wengi, nekat lan ditatak-tatakake kabeh do gegancangan marani ruang tengah. Sing siji wanita lungguh lagi main piano, ketoke wanita kang padha karo sing ngaton wengi kepungkur. Sijine wong lanang ngadeg njejeri, umurane luwih tuwa.
ing sofa bocah wadon loro umuran 3 lan 7 taunan kabeh padha anteng ngrungokake alunan piano. Tuntas salaku paraga papat nyolawati padha jumangkah bareng. Makdeg wedi campur bingung, kringete metu sakujur, ilham sakonco blangkemen lan kami tenggengen. Paraga nyolawati kuwi mandeng neng arai ilham sakonco. Praupane gegirisi banget, kabeh tatu kobong, awak lan klambine nglintek uga katon clemong-clemong. Anggone mandeng sajak njaluk tulung ning ora kocap, rupane nrenyuake. Sawetara suwe para paraga mau jumangkah menyang ruang poncotan lan maklap ilang ngono bae saka pandulu. Durung marem anggone nata ambekan, lamat-lamat krungu swara ngrintih lan tangis saka ruang suwung. Ditatak-tatakake, ilham sakonco nekat marani asale swara. Tekan ngarep lawang do bingung kepriye anggone mlebu merga lawang sih digembok lan dipalang kayu nyilang. Ora kanthi ngenteni esuk lawang dibuka peksa lan kabeh dondomblong ngerteni sesawangan ing ngarepe. Pangapura ingkang ageng, boten niat kula nyilakani jenengan sakonco. Awit pisanan kepanggih kula yakin Mas Ilham saguh manggen ten griya niki. Ature Pak Suradi marang Ilham sakonco. Criyose panjang Mas, sejatose griya nika rumiyin kagungane Piyai Londo ingkang dipercaya kanthi diobong gesang-gesang. Boten mangertos sinten ingkang percaya ning miturut bapak kula swargi menika boten sanes aken-akenane saingan bisnise menirhoten ing pabrik gula Colomadu. Warga boten wonten sing mireng utawi pirsa Rajapati menika mergi prastawa gegirisi dumadi ing ruang bawah tanah sing tembus saking ruang suwung menika. Nembe cubriya awit sawetawis dinten menirhoten dalah warga boten medal saking griya lan ingkang manggihaken menika swargi simbah buyut kula minangka tukang kebon. Katon ing selaning crita Pak Suradi imbal napas landung kanthi mripate rawang adoh. Angen-angene tumlawung kaya-kaya melu ambyur ing prastawa karo tengah abad kepungkur. Cisime nembe pinanggih nalika mambet gondo gosong kados daging bakar lan sampun badhek. Sadangune niki keluarga kula tasih dipercaya ngrumat griya menika kanthi temurun. Griya nika suwung sampun mataun-taun ngantos wonten sawijining piyai Jakarta ingkang ngaku turunane menir lan bersake manggeni ning dereng wonten sesasi sampun pindah teng Jakarta malih. Pilih urusan bisnis napa sanese kula kirang mangertos Mas. Lah punapa saben tiyang enggal kang manggeni mesti nemoni sesawangan kados kula sakonco Pak? Takone Ilham. Nggih, ning langka sing ngantos gamblang kados lelakone jenengan sakonco. Biasane mung digodha swanten-swanten nyelawati niku mawon sampun damel ajri sedaya sing manggen. Wangsulane Pak Suradi. Sepisan malih kula nyuwun pangapunten boten triyos kawit riyin. Saniki monggo kersa jenengan sedaya badhe nerusaken napa sami kalih piyai-piyai kang sampun Pak Suradi menehi pilihan. Ilham sakonco mung pandeng-pandengan. Arep pindah kuwi menyang endi maneh? Ora pindah kok ya kami wedenen. Codel.